Lah ngopo? Aku nek jalan ki wedi nek klebon lho, aku nang-nang nambani lho. Engko ge ditambani Mas Gareng. Lah nek klebon piye? Lah yo, kok gen sing lebone sapa? Maksudnya ki nek kesurupan. Oh, kesurupan. Karepku kok nek gen didudut Mas Oncen. Ning kowe rasa nganggo jaran ngene iki, soalé kowe lalen. Kaya wingi tanggapan ning darah nggonmu dhewe, kowe ngempit jaran terus deprok kae. Angger deprok, ana to? Ana to? Lah kok kaya lalen kuwi lho. Mulane wis rasa nganggo iki wis biasa wae. Wo. Jaran numpak jaran. Lah nek pas gila lah. Gede jarane yo. Nah, Ini ada. lek, kok nek meletus lho. Apa Apa? kudune? Apa ini? Kudune. Mbok ning tengah kolek kok yang ning pinggir terus. Oh, Mas Dodot ya rawuh. Mangga, Mas Dodot.